Nah, iki sepertinya ana wong sing duwe gawe lur niki rame banget iki. Nah, iki ning gone gaplokan iki. Nah, arep mlebu rono tapi rada rame iki dalan isan. Kulit ibu. Ya. Panggil apa? Dia Pak Polisi. Rame banget lho iki, kayane iring-iring manten iki. Iki dalane rada macet iki ngenteni rombongan. Nah, iki suasana desa sing khas banget lho iki ning gone gaplokan. Duwe gawe mantenan koyo ngene iki. Banget iki lho. Iki terus belok ke arah kiri. So kene iki. Nah, iki. Walah rame banget lho iki dilalah pas ngepasi ana tanggane sing duwe gawe. Nah, duwe gawe mantu kayane akeh banget pengiringe lur. Nah, iki suasana desa gaplokan ya, wingi sing pengen ngerti niki wis tak blusukno. Nah, iki arep ning gone kancaku sekolah jenenge Mbak Eka Wahyuni. Nah, blusukno iki lur. Wah, kita berpetualang blusuk ke wilayah desa gaplokan iki. Nah, iki selamat datang Kampung KB Desa Gaplokan. Busuk kok kene. Jebule dalane munggah terus iki lur. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pengalaman baru iki kita blusukan di Desa Gaplokan. Amit Bu. Nah, iki kawasan desane lur. Nah, masih di wilayah Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Wow. Lokotre. TK Pertiwi Gaplokan. Kita dipandu oleh Mbak Eka Wahyuni iki sedulurku. Lawas sahabat sekolah waktu SMA. Omahe ndi iki? Omahe iki munggah kene iki. Nah, jadi ternyata Desa Gaplokan ini berada di dataran tinggi lur. Nah, jalannya tadi sudah kita reviewkan. Nah, iki arep mampir ning gone koncone, nggone sedulurku, sahabat lama zaman masih mengenyam pendidikan di sekolah bangku SMA di tempatnya Mbak Eka Wahyuni. Nah, acaranya gas desa lur iki mau aku kon mampir ya wis. Wingi wis 2 atau 3 kali ya saya lewat sini cuma belum sempat mampir. Nah, iki alhamdulillah diampirke ya wis lah. Sekalian mampir, sekalian review wilayah Desa Gaplokan. Nah, iki nggone sejuk banget ning ngene, suasanane sahdu banget lho iki. Nah, iki mblusuk rene. Gimana kok? Nah, iki mblusuk ning gone Gaplokan, Desa Gaplokan iki. Rumah-rumah warga kok ngene iki lur. Sebuah pemandangan desa yang sangat sejuk dan sahdu lur iki. Nah, mblusuk kok ngene iki mengingatkan kita pada kampung halaman. Nah, iki rumahnya temanku di sini sudah sampai.
Lur, ini tadi sedikit kisah dari Desa Gaplokan, Kecamatan Japah, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Nah, sebuah suasana sejuk dan syahdu sekali. Tadi juga sudah kita dengar perbincangan dengan simbah dan juga warga sini. Nah, ini situasinya. Ya Mbak Alen, mendung. Nah, mungkin konten kita tutup dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Tetap semangat. Salam sehat, seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, pamit riyen nggih, Mbah. Nggih. Sehat-sehat selalu. Monggo pinarak teng Jepon. Ya matur nuwun iki Nggih. Iku nang belakang ya iku nang Jepang aku ngono walah. Nggih, Mbah. Monggo, Mbah.